Kita ulun dandani Bagong. Monggo kula ratri dandosi. Ya ana dewa atonya lho iki. Kaditanya piye? Jare Satya bagus. Kok malah kaya Mudin. Ulun le nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Aku dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora baleke. Tendiang. Sepatu Kickers. Wah, digapure. Bature kok sepatune Kickers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude. Pulun Bathara Raja. Lungguh kisar inggih Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti unjuk sembah sungkem mindekem mikadep. Kita iki dadi apa-apa ora pang. Inggih Pukulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih. Ya. Inggih Pukulun. Awas-awas Pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papaken ning Kancing Glung kita. Inggih Pukulun. Aduh yun. Ampun ampun kasar-kasar. Kita mengko nek ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Pukulun berarti kedah nyewa sound system. Tapa ngrame kok nyewa sound system iki ngopo? Kedah rame sanget Pukulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapepadaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah beto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul begitu. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha?